lho akeh banget lho. Ora nganggo dit mau ta? Tuadake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon kei sapa? Aku. Kowe nang kene nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe sentuk amplop kok dadak kei. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu akeh lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi akeh sing do meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Kae Prastiwi gedhek kae. Wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lho, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Pira? Wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyehke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi tengok kene Mas Grobak. Dadak benakke sik. Oh, kesuwen nek benakke sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku kok apik ora apik mesti ming 20. Ora wis iki 20 iki kek wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng wae. Iya, ya wis kae. Sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Nah iya. Angge bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane nganggo. Ya nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Iku iki ming mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak.